Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita mulai dengan hadiah Fatihah pada Mbah Yasim Asy'ari. Mugi-mugi napa ingkang kita ngaji niki saged istiqomah, manfaat barokah fid dunya wa dunya hatal akhirah. Ala niyatina sholih wa ala man wa salafus sholih. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Ila hadratin nabil mustafa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasallam. Khususan muallif hadzal kitab hadratus syekh Mbah Yasim Asy'ari wa jami'i asatidina wa muallimina wa murabbi arwahina wa jami'i man nahakuna alaina husan Mbah Abdul Manan Mbaya Lukani Manana Mbaya Askandar Mbaya Mutasyad dalam dhafar wa jami'i usulihim wa farwahim nafa'anallahu bi'ulumihim wa amidana bimadadihim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'i wa dzurriyyati wa itrati wa azwaji ummahatil mu'minin. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala nafa'anallahu bi'ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ay hadza faslun. Utawi iki iku fasal suci. Jami'u ma utawi sekabehane perkara, segala sesuatu zukira kang wis den sebutaken apa ma. Jadi semua yang sudah beliau sebutkan, yang sampun disebutaken kalih Hadratus Syekh Mbah Yasim Asy'ari ndek wingi niku mulai dari awal. Nyatane min fadlil ilmi, keutamaane ilmu. Jadi kan kemarin itu kita membahas tentang keutamaan ilmu dalam tanda kutip nggih. Jadi ilmune para wali ya. Jadi ilmu khusus yang di situ bisa mengantarkan kita kepada adab. Jadi semakin awake dhewe mempelajari ilmu niku, semakin awake dhewe niku nggadah sing jenenge tata krama. Nah, jadi ilmunya larinya ke situ. Bukan sekedar ilmu, ya, tapi ilmu yang mengantarkan kepada seseorang kepada luhure tata krama, luhure adab. Wa ahlihi lan ahline ilmu. Lah ahli niki nggih para wali niku. Iku innama huwa angin pestine utawi mazukira, semua yang sudah disebutkan itu iku fi haqqil ulama'i ing dalem hake para ulama. Jadi semua yang disebutkan kemarin itu mulai dawe Kanjeng Nabi, dawe para sahabat, dawe para ulama-ulama sufi. Nah, itu semua adalah ya dikhususkan buat para ulama. Jadi para wali al-amilina kang ngamalaken bi ilmihim kelawan ilmune ulama. Al-abrari kang bagus, al-muttaqina kang takwa. Jadi ini sebenarnya jawaban dari pertanyaan kita kemarin. Sakjane ilmu sing kaya apa, terus wong sing duwe ilmu sing piye? Lah ternyata oleh Mbah Yasim Asy'ari dijawab niki. Dadi kabeh sing disebut ndek wingi niku bukan sekedar ilmu, bukan sekedar ahli ilmu, bukan sekedar orang yang ngerti ilmu, bukan, tetapi al-ulama al-amilina bi ilmihim al-abrari al-muttaqin. Ulama sing ngamalne ilmune termasuk golongane wong sing baik-baik, mereka selalu bertakwa. Dan jawabannya kan berarti nggih sederhana. Tidak ada yang masuk kategori ini kecuali para wali kan gitu. Kan muttaqin, selalu takwa. Alladzina taqau dengan muttaqin itu beda loh ya. Kalau fi'il itu kan ada fi'il madhi, fi'il mudhari', kali fi'il amar. Tapi kalau isim itu sabitun.
Isim itu tetap. Makanya sifat isim itu kan tetap sabit. Kalau fiil, ya fiil itu bisa masa lampau, masa kini, masa depan. Ya, makanya beda. Nggih. Dalam tafsir itu nggih, alladzina amanu dengan mukminun itu beda. Lek mukminun itu wis mukmin terus. Tapi lek alladzina amanu yo tergantung zamane. Ya kadang melok, ya kadang iman, kadang itu alladzina amanu gitu. Tapi kalau al mukminun, al muttaqun wis ya berarti kan jawabannya ya siapa lagi kalau bukan para wali. Jadi duduk wong biasa. Alladzina rupane wong akeh qasadu kang padha nejo sapa alladzina bihi kelawan ilmu wajhallahil karimi ing zate Gusti Allah kang mulya. Krana napa para wali niku oleh golek ilmu, oleh ngamalne ilmu, oleh mengajarkan ilmu sampai seseorang itu sampai kepada adab. Jadi bertambahnya ilmu ya konsekuensinya adalah semakin gadah adab teng Gusti Allah, semakin gadah adab teng Kanjeng Nabi, semakin gadah adab teng para wali. Keranten napa? Karena mereka itu mempelajari ilmu itu ya gur krana golek ridhone Gusti Allah. Gitu loh. Jadi wis gak ana tujuan lain gitu. Wa zulfalan marek ladahi ing dalem ngersane Gusti Allah bi jannatin naimi kelawan swarga kenikmatan. Jadi wis murni lillahi taala. Nah, murni lillahi taala wis gak ana meneh wis. Laman dudu wong bukan seseorang qasada kang nejo sapa man bihi kelawan ilmu agrodon ing pira-pira tujuan duniawiyatan kang bangsa donya. Bukanlah seseorang yang ketika dia mencari ilmu, mengamalkan ilmu hanya karena tujuan duniawi. Ya, sampeyan pokok mempelajari ilmu iki, ya aku sok ben nganu. Sampeyan pokok mempelajari mesin, ya sok ben iso kerja nganu ben iso kerja ning mesin-mesinan. Berarti kan tujuan duniawi kan itu kan. Lha sampean nyapa kok apa jenenge kuliah kedokteran ya ben dadi dokter kok akhirnya akeh duwite, kan akeh pasien. Lho itu kalau dadi niat ya masuknya kategori ini. Tapi lek nyapa sama ben iso nulung wong, lek iso nulung wong kan nulung itu kan ben entuk ridhone Gusti Allah. Lah ini beda lagi gitu. Ya. Jadi bukanlah seseorang yang di situ punya tujuan-tujuan yang bersifat duniawi. Ya. Jadi murni lillahi ta'ala. Minjahin saking pangkat. Jadi golek ilmu gara-gara nyapa sampean kok kuliah. Misalkan PNS misalnya, nyapa sampean kuliah. Lho aku lek kuliah engko iso naik pangkate. Ning golongan malih awale golongan 3 malih golongan 2. Lho ini lek dadi niat bahaya gitu. Ya, au malin utawa bondo ya. Dadi golek ilmu ben nyapa sampean kok golek ilmu ben sugih. Nah, ini kalau jadi niat sudah tidak masuk dalam kategori ini. Au muka sarotin utawa akeh-akehan fil atba'i ing dalam pengikut. Wah. Sampeyan nyapa to kok sekolah sampai ulia sampai usta. Ya nganu sok lek ning masyarakat ben duwe santri sing akeh. Wah, ini masuk kategori ini berarti. Muka sarotan fil atba'i. Jadi gur kepengin akeh-akehan santri, akeh-akehan murid. Nah ini termasuk agrod duniawiyah ya. Jadi tujuan-tujuan dunia sing ngoten niku tidak ada nilainya sama sekali. Wa talamidzi lan pira-pira murid. Nah ini jangan sampai menjadi niat, nggih. Jangan sampai menjadi niat. Karena napa? Gak usah diniati wis bonus ngoten niku kan. Lho awake dhewe niku kan tadi kemarin disebutkan kan orang yang punya ilmu itu bonusnya adalah dia akan mendapatkan derajat. Ya, dia akan mendapatkan sebuah posisi. Lah ngoten-ngoten niku tidak usah menjadi sebuah niat. Niatnya tetap. Jadi golek ilmu napa mawon, niatnya napa lillahi taala. Kayak ada salat itu lho. Ada kan kayak salat duha itu kan cara disebutnya fadilah kan kuwata to. Iya. Tapi kan ketika kita Allahu Akbar, ya usolli sunatad duha rakaataini mustaqbilal qiblati lillahi taala. Kan gak ono kan? Usolli sunatad duha rakaataini mustaqbilal qiblati ben sugih. Nah, gak ono to gitu kan?
ya lil ghina gitu atau li jalbir rizki kan tidak masuk dalam niat toh. Nah, ibaratnya seperti itu gitu. Jadi jangan sampai tujuan-tujuan duniawi itu masuk ke dalam niat ya. Apalagi niat itu kan pondasi, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ilallahi wa rasulih fa hijratuhu ilallahi wa rasulih. Faman kanat hijratuhu lidunya aw imra'atin yunkihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Jadi dawuh Kanjeng Nabi, niat itu menjadi dasar segala aktivitas yang kita lakukan. Nah, dhewe ngaji niki iso lho. Apa jenenge dadi akhirat dunia itu iso. Wah aku tak ngaji lah terus tak live, aku ditonton wong akeh, mari ngono. Wah iki lek wis dadi niat, wah bahaya ya. Jadi jangan sampai menjadi niat. Nyapa kok di live barang itu kan riak. Urusane dhewe-dhewe. Namanya nyapa kok di live. Ya ben sing nonton oke terus gelem padha ngaji daripada cangkruk gitu kan. Ya, daripada ndelok YouTube gak jelas kan. Amin. Ya kan paling enggak kan orang melihat mendapatkan inspirasi kan gitu. Paling tidak bisa mewarnai gak gur TikTok kayak wong jogetan ya. Jadi ndelok FB iki oh enek sing isine ngaji kan gitu. Ya kita kan mengimbangi hal-hal seperti itu. Perkara urusane tujuane apa ya iku masing-masing. Di Kang Hakim itu. Kang jenengan terne wangsul. Sana di terne Kang Hakim wangsul. Oke, jadi intinya napa? Jadikan awake dhewe beraktivitas apapun itu lillahi ta'ala. Mas ya to sakjane awake dhewe niku nggadah napa nggih? Ya jenenge terkadang kita itu masih pada derajat ada keinginan kan gitu toh. Pengen tahajud, pengen duhan krana wis saking rupeke lah. Rupeke wis rupek bondo dunya, rupek macam-macam pekerjaan. Tapi lek wis nglakoni perkara niku wis kudu enek lillahi ta'alane. Wis paling enggak derajate iku wis. Lah nanti pada saat lek napa nggih belajar terus-menerus harapannya napa? Harapannya sudah tidak ada keinginan apapun kecuali angsal ridhone Gusti Allah. Karena perkara-perkara ngeten iki jahin malin mukasaratin fil adba watal iki bonus. Gak usah jadi tujuan loh. Ketika kita itu sportif, orang itu kan pasti akan menilai kan itu toh. Sampean kerja. Masih atau ning kono kan kerja itu kan ya tujuan akhirnya sakjane gaji toh. Gitu. Tapi ketika kita niat ingsun kerja lillahi ta'ala wis nafkahi keluarga, gak usah enek tujuan gaji. Ketika pekerjaan kita baik, sportif, terus tepat waktu, orang kan pasti akan menghargai secara otomatis kan gitu loh. Jadi gak usah jadi niat, itu otomatis itu loh. Gak usah dulu. Justru ketika itu kita masukkan ke dalam niat kita akan menjadi agrodon dunyawiyatan. Jadi entek ning dunya. Kita nggak punya investasi di akhirat gitu. Faqat ruya mongko temen den riwayataken anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah niki, lah dalile niki, nggih. Dawuh Kanjeng Nabi napa? Man utawi sapane wong iku tolaba golek sapa man al ilma ing ilmu liujaria supaya napa menjatuhkan sapa man bihi kelawan ilmu al ulama ing ulama. Jadi dawuh Kanjeng Nabi sapa wonge kok golek ilmu gur krana napa? Ben menang debat. Nah, misalnya seperti itu. Terus ben aku kudune iso luwih pinter to kok. Wah kayak aku jadi itu menjadi niat itu loh. Jadi niat ketika golek ilmune, nah, au yumari utawa madoni sapa man. Jadi biar menang bahsul masail ya bihi kelawan ilmu al fuqaha ing wong kang ahli fikih. Jadi golek ilmu niate niku gur krana menang jadi perdebatan dengan para orang-orang fikih au yasrifa utawa ngengokaken sapa man bihi kelawan ilmu wujuhan nasi ing pira-pira wajahe manungsa biar dianggap eksis oleh manusia ya. Jadi kok golek ilmu niate niku gur kepengin eksis ya. Pengen terkenal, dihormati wong. Ya wes
apa ya wis macam-macam iku lah. Dawuh Kanjeng Nabi napa? Adkhalahu mangko nglebokaken ing man sinten Allahu Gusti Allah finnari ing dalem neraka. Ya ini. Jadi bonuse niki rawahu ngriwayataken ing hadis sinten At-Tirmidzi Imam Tirmidzi. Jadi yes, intine awake dhewe golek ngilmu niku kaya awake dhewe salat. Salat itu kan akeh. Ya salat gerhana, salat malam, salat duha, salat kan salat niku niate wis jelas tau, sholli fardhu lillahi ta'ala. Begitu juga segala sesuatu yang kita lakukan. Termasuk ada ngaji ngeten iki. Metu teko omah, sampean metu teko pondok, nggih. Keluar dari asrama, datang ke sini, itu langsung wis di hatinya itu langsung kerentek. Niat ingsun ngaji lillahi ta'ala. Jadi gak usah aku tak ngaji lah. Nyapa ngaji? Anu ben iso ngopi ora nyisa-nyisa. Lha iku lek dadi niat ya dadi agradan dunia gitu, ya. Nyapa kok melok ngaji? Lah kae tonggoku pinter, aku pengen pinter pisan ben iso debat dhek. Lah iku lek dadi niat bahaya itu. Ya. Jadi jangan sampai alasan. Jadi man talabal ilma liyujari bihil ulama au yumari bihil fuqaha au yusrifa bihi wujuhan nas adkhalallahu finna. Ojo sampai ngeten-ngeten niku dadi niat. Ya. Jadi apa ya, sesuatu yang enggak penting lah hal-hal seperti ini. Ya, jadi tujuan-tujuan ngeten iki kan wis gak penting to. Lah saiki tujuane terus lek wis terkenal terus nyapo. Ya kan lek ditawakne kan ngoten to. Terus lek awakmu menang debat karo Pak Kai terus lapo. Terus lek awakmu iso minteri wong-wong alim terus nyapo. Kan apa enggak ada gitu. Marem ning donya yang akhirat diantemi malaikat padha wae. Ya. Wong intine niku kabeh golek ridhone Gusti Allah. Jadi Mbah Hasyim Asy'ari kan mengajarkan ke kita dari kemarin itu kan. Jadi ilmu niku lek diniati krana Gusti Allah akhirnya nopo? Akhirnya saged nambahi tata kramane awake dhewe. Tata krama teng Gusti Allah, nambahi tata krama teng Kanjeng Nabi, nambahi tata krama teng para wali, nambahi tata krama teng wong tuane awake dhewe. Bahkan apa? Setiap orang yang pernah mengajarkan kepada kita kebaikan apapun itu walaupun satu huruf nika awake dhewe semakin tambah tata kramane. Cara ibaratnya awake dhewe kok mulih terus ketemu guru sing tau ngajarne awake dhewe alif ba ta, itu hormate awake dhewe semakin bertambah gitu. Jadi enggak ono sing jenenge mantan guru kan enggak ada. Jadi selama kita masih hidup, hormat kita semakin kita mencari ilmu niku semakin tambah hormatnya kepada beliau. Bahkan apa? Kita kirimkan hadiah Fatihah kepada beliau. Kita doakan beliau. Semua orang yang pernah terlibat dalam kehidupan kita. Nah, niku jadi semakin tambah ilmune, semakin tambah tata kramane. Niku intine gitu. Lah tata krama niku nggih inti dari tasawuf, nggih. Jadi beliau ini menjelaskan dengan pendekatan-pendekatan tasawuf niku. Makanya kan yang disebutkan kan kaul-kaulnya para sufi. Di mana para sufi niku memiliki adab yang sangat-sangat luar biasa. Wa anhu lan saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapane wong iku ta'allama belajar sapa man ilman ing ilmu mimma saking perkara yubtagha kang den goleki bihi kelawan ilmu apa wajhullahi zate Gusti Allah, ridhone Gusti Allah. La yata'allamahu ora belajar sapa man ing ilmu illa liusiba kecuali drapun ngenani sapa man bihi kelawan ilmu hardon ing tujuan minat dunya saking dunya. Lam yajid mongko ora nemu sapa man arfal jannati ing ambune swarga. Coba. Jadi orang belajar ilmu itu ya apapun itu ya krana golek ridhone Gusti Allah. Lha saiki misalkan seperti ini, jenengan sekolah SMK misalkan. SMK itu kan cara jurusan kan lek didelok secara lahiriah, zahir kan tujuan dunia toh, gitu. Ya apa permesinan, sepeda motor. Loh, tapi kan niku ilmu nih Gusti Allah, kabeh ilmu niku Gusti Allah kan gitu. Atau sampean di SMA
Tujuan kan jurusannya IPA IPS kan itu. Tetapi nopo man ta'allama ilman mimma yabtagha bi wajhu. Kabeh wong golek ilmu iku niate sitok kaya awake dhewe salat niku lillahi taala. Jadi tujuan perkara sok sampean lulus SMA, lulus SMK terus mendapatkan pekerjaan sesuai jurusannya, terus sampean memiliki harapan nanti saya setelah ini ke ITS misalkan ngambil jurusan yang sama sehingga nanti bisa. Nah itu nggak usah menjadi niat. Ojo dilebokne ning jerone niat gitu loh. Tapi itu menjadi cita-cita saja, ya. Jadi menjadi cita-cita, tapi ketika sekolah belajar niku niatnya tetap lillahi ta'ala gitu. Jadi keluar dari rumah sampai mlebu kelas mempelajari ilmu itu ya tetap diniati kayak awake dhewe salat niku. Niat ingsun ngobrak-ngabrik mesine motor iki, mesine mobil iki lillahi ta'ala. Wong kabeh kan kayak manfaat kan gitu. Khairun nas anfa'uhum linnas kan. Sebaik-baik manusia kan memberikan manfaat. Lah ketika kita bekerja itu kan memberikan manfaat ya. Lah niku dadekno kabeh perkara sing awake dhewe lakoni niku krana ridhone Gusti Allah. Karena apa? Ketika kita mencari ilmu itu kok krana ghardon minad dunya ya. Jadi tujuan-tujuan yang bersifat duniawi lam yajid arfal jannah. Jadi cara ibaratnya nopo? Awake dhewe iku lek tujuane krana donya, lek niate niku tidak ada lillahi ta'alanya. Jadi kabeh iku dintekne ning donya. Jadi cara ibaratnya awake dhewe iku kerja entuk gaji 1 juta atau 2 juta, tapi dintekne. Jadi tidak ada nabungnya, gak ono investasinya gitu. Nah, ibaratnya seperti itu. Tapi lek awake dhewe niku napa? Lek lillahi ta'ala, di situ ada space untuk kita investasi di akhirat. Ya. Makanya kan lam yajid arfal jannah. Cara ibaratnya sok, lho Gusti, kula dhisik lho pun nglakoni iki. Lho kok mboten enten catetane. Lho kabeh lho mbok ndekne ning donya. Awakmu ora tau niat lillahi ta'ala. Awakmu kan ora tau investasi kok saiki pengen hasil. Wong nabung ora tau. Nah, ibaratnya ngoten. Karena ketika kita masukkan di situ lillahi ta'ala, niku awake dhewe padha karo investasi akhirat. Ya. Hadi sok iku bakale napa? Buahe niku saged dipanen gitu. Lah swarga padha uga, swarga niku nggih gak usah diniati niku wis bonus gitu. Wong lek entuk ridhone Gusti Allah kan otomatis kalau Gusti Allah diparingi swarga kan. Gak usah menjadi tujuan juga, gak usah menjadi niat lah. Berarti niate iku wis niat ingsun golek ilmu lillahi ta'ala. Niat ingsun ngaji lillahi ta'ala. Niat ingsun kerja lillahi ta'ala. Wis kabeh lillahi ta'ala. Padha karo dhewe salat iku. Berbagai macam salat dengan berbagai wis akeh kan salat selalu lillahi ta'ala. Ya, konsep hidup juga seperti itu. Wa anulan saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapane wong iku ta'allama belajar sapa man ilman ing ilmu bi ghairillahi kelawan li ghairillahi krana sakliyane Gusti Allah. Barang siapa yang mencari ilmu bukan karena mencari ridho Allah, au arada utawa ngarepaken sapa man bi kelawan ilmu ghaira wajhillahi ta'ala sakliyane ridhone Gusti Allah. Atau dia mencari ilmu krana duduk golek ridhone krana golek ridhone sakliyane Gusti Allah ya. Falyatabawwa mongko cara bahasa sakniki ya tabawa iku booking lah. Mongko booking sapa man, jadi mesen sapa man makadahu ing kamare man minan nari saking neraka. Niki napa menunjukkan lek Gusti Allah niku sangat tidak mau diduakan. Karena tentang Gusti Allah itu kan kul huwallahu ahad kan itu satu-satunya. Wa ilahukum ilahun wahid. Gusti Allah yang mboten purun diduakan. Sampai urusan nopoan sing dikerjakne dhewe iki gak entuk menduakan Gusti Allah. Makanya la tusyrik billah kan itu. Nah, jadi sapa wong iki kok menduakan? Kan derajat menduakan tertinggi kan musyrik kan gitu kan. Menyembah
Tuhan sak liyane Gusti Allah. Utawa nganggep enek Tuhan sak liyane Gusti Allah. Itu kan wis derajat paling pol iku wis kalau sudah seperti itu naudzubillah fatal. Tetapi nopo ternyata aktivitas apapun ketika kita menduakan Allah fatal juga gitu. Loh ini loh fatal. Mak falyatabawwa maq'adahu minan nar. Lam yajid arfal jannah. Terus adkhalahullahu finnar. Berarti intinya nopo Gusti Allah niku gak gelem diduakan. Ya. Gusti Allah niku mboten purun diduakan. Jadi apa? Allah itu ingin ya kita itu benar-benar tawakal, pasrah, ibadah khusus Gusti Allah. Nggak bisa, nggak boleh diduakan. Ya. Nah, termasuk ilmu. Kenapa ilmu kok menjadi prioritas di sini? Nah, ini kan nyambung dengan keterangan yang kemarin. Wong mukjizat tertinggi ilmu, karomah tertinggi para wali ilmu. Sama ketika kita mencari ilmu, krono menungso niku diarani menungso kan krono nggak ada akal, kan gitu. Lah akal isine ilmu. Makanya apa? Segala sesuatu yang berkaitan dengan ilmu, ya Gusti Allah niku pengennya awake dhewe niku tidak ada tujuan lain kecuali hanya untuk mencari ridhonya kan. Gak gelem Gusti Allah diduakan. Ternyata apa? Gusti Allah itu tidak mau diduakan itu bukan hanya urusan ibadah, bukan hanya urusan tauhid, tetapi juga dalam urusan aktivitas itu. Termasuk ada golek ilmu. Gak entuk gitu. Lek wani-wani ya monggo silahkan. Berarti sedang booking kamar di neraka. Dawuh Kanjeng Nabi. Ya. Wa anulan sang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yukta den tekaaken. Yukta den tekaaken sapa bil alimi wong alim. Yaumal kiamat ing dalem dina kiamat. Dadi sok dawuh Kanjeng Nabi, pada hari kiamat itu ada seorang alim sing dipanggil kali Gusti Allah. Jadi dipanggil masuk dalam pengadilan akhirat ya. Fayulqa mongko den uncalaken sapa alim finnari ing dalem neraka. Lho padahal dhek wong alim. Tapi nopo dilebokne teng neraka. Fatang daliku mongko metu apa aktabuhu ususe alim. Nauzubillah. Faya duru mongko mubeng-mubeng apa sapa alim biha ing dalem nar. Kama ya duru kaya oleh mubeng-mubeng apa alhimaru keledai birroha ing dalem gilingan. Wis gak usah dibayang nih, ngeri berarti. Fayutifu mongko ngerubung sapa ahlun nari penduduk neraka. Fayaquluna mongko padha takon sapa ahlun nar. Ma utawi apa iku laka keduwene sira? Jenengan kok saged jenengan iku terose tiang alim tapi kok saged mlebu neraka kek sampai disiksa kados ngoten niku. Sakjane wonten apa gitu. Fayaqulu mongko jawab sapa alim kuntu ana sapa ingsun iku amiron wong kang perintah bil khairi kelawan kebaikan wala atihi lan ora nekani sapa ingsun ing khair. Aku dhisik gampang ngejaki wong nglakoni apik tapi gak gelem nglakoni. Ya. Wa anhalan nyegah sapa ingsun anis syarri saking Allah wa atihi lan nekani sapa ingsun ing syarr. Lan aku seneng nyegah keburukan tapi malah nglakoni. Nauzubillah min dzalik. Wa an Bisrin lan ketutur saking Sayyidina Bisrin radhiyallahu anhu. Auha paring wahyu sinten Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala. Di Sayyidina Bishr di situ beliau menceritakan ila Daud maring Sayyidina Daud alaihissalam. Jadi Kanjeng Nabi Daud, Sayyidina Daud niku pernah diparingi wahyu kalih Gusti Allah. La taj'al aja ndadekno sapa sira baini ing dalem antarane ingsun wa baina kalan ing dalem antarane sira. Aliman ing wong alim maftunan kang den fitnah. Allah. Fa yub'iduka mengko ngedohaken
ing sira apa takabburuhu takabbure alim an mahabbati saking cinta ing ingsun. Jadi dawuh Gusti Allah teng Kanjeng Nabi Daud, awakmu aja njikuk, wis aja cedhek-cedhek karo wong alim sing kefitnah. Mestine aliman maftunan iki nggih keterangan nginggile niku. Dadi tiyang ingkang gadah ilmu tapi mboten gadah adab. Ketika kita memaknai adab itu kan wis anane adab teng Gusti Allah teng Kanjeng Nabi ini kan iki kuntu amiran bil khair wala atihi wa anha anis syarr wa atihi. Nah, karena napa? Karena orang alim yang seperti itu memalingkan, jadi menjauhkan cinta datang Gusti Allah. Jadi malah ngedohne dugi Gusti Allah. Ulaika utawi samudayane alim iku kutta'ut tariqi wong kang begal dalan ala ibadi ing atase pira-pira kawula ingsun. Karena wong alim sing kefitnah, naudzubillah, niku kan dia kan orang yang dipercaya banyak orang itu. Jadi ketika dia mengatakan sesuatu kepada banyak orang, ketika orang itu percaya padahal sesuatu itu menjadi fitnah, kan akhirnya kathah tiyang sing keblinger gitu. Nah, iki mulai nganu lah, Mbah Hasyim Asy'ari mulai menjurus ke orang-orang yang punya ilmu tapi yang tidak punya adab. Jadi semakin bertambah ilmunya, tetapi nopo walam yazdad hudan, tetapi tidak bertambah cahaya. Pancaran cahaya dugi pancaran cahayane waline Gusti Allah. Akhirnya semakin adoh dugi Gusti Allah. Faqala lan dawuh sinten Sufyan Ats-Tsauri, Sayyidina Sufyan Ats-Tsauri radhiyallahu anhu. Innama yuta'allamu ang pastine den pelajari apa al ilmu ilu yutaqa drapun den wedeni bihi kelawan ilmu sinten Allah Gusti Allah. Nah niki. Jadi seseorang itu dawuh Sayyidina Sufyan Ats-Tsauri nggih wali gede di zamane ya. Dawuh Sayyidina Sufyan, jadi ilmu itu dipelajari supaya kita itu semakin cedek ning Gusti Allah, semakin bertakwa kepada Allah. Nah, berarti kan ilmu di sini, jadi napa nggih? Niki lek dimaknai secara tasawuf kan berarti tidak semua ilmu bisa mendekatkan diri kepada Allah kan gitu. Jadi ilmu-ilmu sing lewat lantaran ilmu itu seseorang bisa semakin dekat kepada Allah. Ilmune para wali. Wa innama fadlun lan angin pestine wa innama fadula lan angin pestine ngungkuli apa ilmu ala ghairihi ing atase sakliyane ilmu. Li annahu krana sak temene ilmu iku yutaqa den wedeni bihi kelawan ilmu sinten Allah taala Gusti Allah taala. Wa innama fadlu ala ghairihi li annahu yutaqa bihi Allah taala. Ya ini. Karena apa? Karena ilmu itu bisa lebih unggul daripada sesuatu yang lain karena ada satu nilai yang spesial. Nilai itu adalah bisa semakin menambah ketakwaan seseorang kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ilmu itu menjadi unggul. Ya, unggul itu kan berarti dia lebih unggul daripada sesuatu yang lain dibandingkan apapun selain ilmu. Krana ning kono ana yuttaqa bihillahi ta'ala. Kalau di situ tidak ada takwa, jadi ketika sebuah ilmu itu tidak semakin menambah adab, adab termasuk di dalamnya niku takwa, ya berarti nggak ono bedone karo liyane gitu. Jadi ketika di situ tidak menambah iku, wis padha ae, karo wong bodho, padha ae wong gitu. Jadi karena keunggulan ilmu dibanding yang lain itu ya karena ning kono yuttaqa billah. Ya, jadi semakin angsal takwa dumateng Gusti Allah taala.
Fa in ikhtalla mengko lamun cacat. Wa in ikhtalla mengko lamun cacat apa hadzal qasdu ikilah tujuan. Nah, ketika ya tujuan dalam mencari ilmu itu tidak tepat ya. Jadi melenceng dari yang diharapkan. Jadi niate niku duduk krana Gusti Allah. Nah niki wa fasadat lan rusak apa niyatu talibihi niate wong kang golek ilmu. Kok ning kono niate niku kok menduakan Gusti Allah, Jadi nyelingkuhi Gusti Allah secara ibaratnya. Ya. Jadi Gusti Allah niku paling pengennya dhewe niku setia seumur hidup. Kalau dhewe niku niat sak liyane golek ridhone Gusti Allah. Bi ayyas tas'ira kelawan yen to ngrumangsani to krasa lah bi kelawan sapa wong sapa talib bihi kelawan ilmu at-tawassula ing merdi-merdi teka ila manali dunyawiyin maring merkoleh bangsa dunya. Jadi dia itu menduakan Gusti Allah, niate niku dibarengi kali tujuan-tujuan duniawi, nyatane mimalin golek bondo. Padahal kan wong kerja niku kan golek bondo to. Gitu. Wong kerja itu kan golek duit to. Tapi gak entuk didadekne niat niku gak entuk. Wong golek ilmuan cara dhewe secara sederhana kan ben pinter kan gitu. Ben pinter, tapi itu nggak boleh menjadi niat, itu nggak boleh. Coba mana li dunyawiyin mimalin. Terus ketika seseorang itu sekolah dia posisi PNS kan, ya mesti pengen naik pangkat, pengen naik derajat. Tapi itu nggak boleh gitu loh. Jadi yang jenenge niat itu ya Gusti Allah pengennya ya lillahi ta'ala. Gak entuk ono tujuan-tujuan liya. Jadi gak usah didadekne niat itu mboten usah. Wong ora usah diniati yo, wis ngerti kabeh lek jenenge wong kerja iku akhirnya duit. Jadi gak usah diniati lho, yo panggah entuk. Ya berarti gak usah diniati kan. Nanti niati tetap lillahi ta'ala. Faqad batala mongko temen batal apa ajruhu ganjarane man. Jadi konsekuensinya ketika kita memiliki niat selain krana Gusti Allah, konsekuensinya ya iku mau awake dhewe hanya mendapatkan keuntungan duniawi saja, tetapi tidak mendapatkan keuntungan akhirat. Wahabitonal nebur opo amaluhu amale talib. Ya. Bahkan yang paling bahaya kan niki wahabito amaluhu. Jadi gak krasa dhek iku ngrasa ilmune uwake, amale uwake, wis nglakoni kathah perkara tapi habito amaluhu. Jadi wahabito amaluhu wahum la yasurun. Jadi sakjane kali Gusti Allah iku dibusek kabeh amal. Wahum la yasurun. Tapi gak krasa gitu. Kan bahaya, naudzubillah. Nah niki kayak napa nggih. Dadi awake dhewe mengkaji ini kan ibarat dinasehati kalian Hasyim Asy'ari supados napa? Supados kayak ini loh, kayak ini. Sehingga dhewe niku semakin hati-hati lan pada puncaknya ngene kok kita niku semakin enggak ada adab teng Gusti Allah. Lah adab teng Gusti Allah kan niki wae kan. Lek Gusti Allah niku gak gelem diduakan. Gusti Allah niku pengene satu-satunya. Jangankan kok Gusti Allah bojo ora gelem diduakan. Tapi kan enek sing poligami. Asih gelem kok kae lho ya. Ning atine kae yang berontak saja nih. Gusti Allah mboten purun didoakan. Wong Kanjeng Nabi niku mboten purun. Kanjeng Nabi itu kan nabi terbaik. Kita itu mengimani para nabi, para rasul. Tapi Kanjeng Nabi spesial. Makanya syahadat itu kan gak ono selain asmane Kanjeng Nabi kan. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna
Sayyidina Muhammad Rasulullah. Kan gak ono asmane Nabi Adam, ya gak ono asmane Nabi. Tapi kita mengimani mereka semua gitu. Kita mengimani adanya Nabi Adam, kita mengimani adanya Nabi Nuh, kita mengimani adanya Nabi. Tapi awake dhewe ya umatnya Kanjeng Nabi Muhammad kan itu, dan nggak boleh menduakan. Aku iki umatnya Kanjeng Nabi ya umatnya emang sopo. Jadi Gusti Allah mboten purun diduakan, begitu juga Kanjeng Nabi. Akhirnya nopo ketika kita tahu konsep ini kan kita semakin gak ada adab teng Gusti Allah. Kan gitu tuh. Jadi sudah nggak ada tujuan lain. Gusti kula nglakoni sedanten niki nggih namung kepengin angsal ridhone panjenengan. Namung kepengin angsal ridhone Kanjeng Nabi. Namung kepengin angsal ridhone para wali. Wis iku tok wis gak ono tujuan lain. Perkara engko entuk ini, entuk bondo, entuk iki, wis anggap saja sebagai bonus gitu. Gak usah diniati otomatis. Wa khasira lan rugi sapa talib. Wa khasiran rugi sapa talib khusranan kelawan rugi mubinan kang pertelo. Dan itulah kerugian yang sebenarnya. Ketika kita menduakan Allah, ya wis wong kabeh donya alam semesta kabeh ngene Gusti Allah. Lek Gusti Allah mboten purun berarti kan ya gak dikekne sakabehane. Ning donya ya ora entuk, ning akhirat apa maneh. Naudzubillah. Wa qala lan dawu sinten Al-Fudail bin Iyad Sayyidina Fudail bin Iyad radhiyallahu anhu. Balagoni tumeka ing ingsun apa annal fasaqata sak temene pira-pira wong kang fasik minal ulama'i saking para ulama. Wah, ngeri niki. Jadi dawuh Sayyidina Fudail bin Iyad, sufi besar di zamannya. Jadi beliau itu mendapatkan bocoran. Jadi entuk bocoran, mestine sing bocori nggih Kanjeng Nabi, wali. Iki bocoran akhirat ya. Jadi beliau mendapatkan info dari orang dalam. Ya. Sak temene ulama sing fasik, berarti ulama suk nggih. Ulama sing enggak sesuai. Jadi ketoke ulama, ketoke pinter ngaji, ketoke alim, tapi sejatine nopo? Ternyata dhek nglakoni niku krana donya kabeh. Nggih. Makanya kan di taklim itu kam min amalin yutasawwaru bi a'malil akhirah wa yasiru a'malat dunya bisu'in niyat. Jadi kuwatah ngamal-ngamal sing koyoke amal akhirat. Ya kados ngaji ngenten iki lah. Ya kan koyoke sing dibahas hadis, sing dibahas Quran, sing dibahas dawuh-dawuh para sahabat, para sufi. Tapi fayasiru a'malat dunya. Gur dadi amal dunya. Amal dunya maksudnya pripun? Ya gur paham, ngerti, ditonton wong akeh jare ibarate. Terus mari ngono marem, niate gur krana kepengin masyhur, gur krana kepengin terkenal. Jadi iku menjadi niat itu. Nah, bilang nggih. Lah, itu kan contohnya kayak amal akhirat tapi apa menjadi amal dunia, tidak ada nilainya sama sekali mungguhe Gusti Allah. Karena menduakan Gusti Allah niku wau. Menduakan satu tujuan sing seharusnya lillahi taala, gur krana golek amri zate Gusti Allah, gur krana golek ridhone Gusti Allah, ditambah-tambahi niku wau. Bahkan nilai ta'alanya hilang sing dadi gur krana dunya tok. Ya dawuh Sayyidina Fudail napa? Wa min hamalatil Quran lan pirang-pirang wong kang apal Al-Quran. Coba, bukan hanya ulama loh ini, para penghafal Al-Quran. Jadi koyoke napa? Jadi koyoke apal Quran. Hamalah loh ini, bukan hafid tok loh ini. Lek hafidul Quran apal toh. Lek hamalah itu berarti ya apal, ngerti artine pisan, ngerti maksudnya. Hamalatul Quran. Tapi dawuh Sayyidina Fudail napa? Iku yubda'u den kawiti sapa bihim al-fasaqah wa min hamalatil Quran. Jadi ulama-ulama sing fasik karo wong sing apal Quran. Sapa bihim niku yaumul kiamat ing dalem dina kiamat qabla abadatil ausan ing dalem sadurunge wong kang nyembah berhala. Insyaallah coba ngeri niki. Dan ini kan apa?
Jadi awake dhewe niku sik bab pertama wis di-warning karo Mbah Hasyim Asy'ari. Wah, aja sampe le. Aja sampe awakmu iku ngaji golek ilmu iku krana sak liyane Gusti Allah iku aja sampe. Krana ning akhirat sok. Jadi apa? Orang-orang kafir iku barisane ning mburine dheke. Dadi mlebu neraka sing paling dhisik dhewe al-fasaqah minal ulama wa hamalatil Qur'an. Apal Quran, alim. Malah ning ngarepe wong kafir. Dhisik dhewe mlebu neraka. Nauzubillah min dzalik. Lah niki kangge sapa? Ya kangge dhewe gak usah nyebut wong. Jadi ini apa? Memberikan peringatan buat saya pribadi, buat kita masing-masing. Jadi ojo sampai, tenan ojo sampai. Jadi ditoto tenan. Kan iki kan urusane rasane teng atine dhewe to. Gak ngerti kula nggih mboten ngerti niate jenengan. Sampeyan yo gak ngerti niatku wong ning atine dhewe. Jadi ketika niat kita itu sudah mulai bergeser, balik nih meneh, bergeser balik nih meneh. Ojo sampai duwe niat selain Gusti Allah. Nah, makanya kita perbarui terus niat itu. Jadi setiap kita mau ngaji, mau beraktivitas, mau bekerja, mau apapun, selalu kita ulang-ulang terus niat. Kata sholat itu kan, sholat itu tiap mau sholat niat tiap. Itu kan biar apa? Cara awake dhewe iku ibarat wong melaku itu ape medhok aspal balik nek. Ya ibaratnya gitu, ya. Jadi wong awake dhewe iku ya sing nggodhoke, mulai minal jinnati wan nas ya, minal bangsa jin, manungsa, iblis, setan. Lho kabeh iku nggodhok. Durung nafsune awake dhewe sing ning jero. Sing ning jerone awake dhewe secara langsung gawan bayi. Nah niku makanya apa? Setiap kali kita mau melenceng, dieling-eling dawuh Mbah Hasyim Asy'ari. Awake dhewe ngeling-eling dawuh Sayyidina Fudel. Awake dhewe ngeling-eling dawuh Kanjeng Nabi. Gak bener iki. Masih atau aku iki ibarate bendino sekolah jurusane urusan dunya ya tetep niatku sekolah iki golek ilmu iki lillahi ta'ala. Nanti tiap kali buka buku ngrungokne guru niat ingsun sekolah lillahi ta'ala. Niat ingsun melaku teko asrama ning sekolah lillahi ta'ala. Itu diperbarui terus gitu. Ya, biar apa? Menjadi kebiasaan. Ya. Karena apa? Kullu syai'in minal biasa. Ning pondok ya. Jadi kullu syai'in minal biasa. Segala sesuatu itu tergantung kebiasaan kita. Nah, biasanya wong mati itu kan ya tergantung kebiasaan ya kan. Ya toh. Wong lek sing hafal Quran ya dilala mati ini pas mau membaca Al-Quran ke atas berapa hari yang lalu Mbahnya Hafizan itu kan yang pondok Salafiyah Syafi'iyah itu kan beliau sebelum besane punya Zur, beliau itu kan hari Sabtu itu loh itu beliau meninggalnya lagi deres itu, jadi mantun deres moro-moro napa tiba-tiba ngerasa sesak nafas mantun itu langsung meninggal. Tuh enak gitu. Dan karena kebiasaannya memang hidupnya deres gitu. Sama, makanya kita membiasakan. Nah, karena awake gak ono sing iso memprediksi kapan kita itu mati. Siapa yang bisa menjamin 1 jam dari sekarang kita masih hidup? Nggak usah, siapa yang bisa menjamin 1 menit dari sekarang kita masih punya jatah umur? Jadi membiasakan, selalu tajdidun niat. Terus apa nyapo itu tajdid niat. Apa salawatan itu undangan ya diniati lillahi ta'ala niat ingsun lillahi ta'ala wis terus itu ya karena Gusti Allah niku mboten purun diduakan, enggak mau Gusti Allah itu diduakan. Makanya inna syirka la zulmun azim. Jadi menduakan Gusti Allah itu ya dolim sing paling gede itu ya menduakan Gusti Allah. Dan itu ternyata bukan hanya urusan tauhid itu, termasuk urusan aktivitasnya ada 24 jam itu Gusti Allah gak gelem diduakan. Wa qala lan dawuh sinten Al Hasan Al Basri, Sayyidina Hasan Al Basri radhiyallahu anhu. Ya ini. Uqubatul ilmi utawi tatrapane ilmu. Jadi wong sing duwe ilmu, tapi ilmu itu menjadi siksaan buat dirinya. Iku mautul qalbi matine ati. Jadi semakin ilmune tambah, semakin alim, ya, semakin diwehi anugerah ilmu kali Gusti Allah. Tapi nopo? Mata qalbuhu.
semakin peteng atine. Fakila mongko den ngendikaaken lahu maring Sayyidina Hasan Al-Basri, ma iku apa mautul qalbi utawi matine ati. Napa niku mautul qalbi wahai Sayyidina Hasan Al-Basri? Kala jawabi sinten Sayyidina Hasan Al-Basri, utawi mautul qalbi iku talabud dunya golek dunya bi amalil akhirati kelawan penggawean akhirat. Jadi jualan agama untuk mendapatkan harta. Ya. Wah, niki ngeri niki. Jualan agama. Nah, ini faktanya kan lek awake dhewe ngomong fakta kan kuwadah. Jualan agama, jualan ayat, jualan hadis, jualan ceramah. Jadi ngeri nih. Talabud dunya bi amalil akhirah. Jadi golek urusan dunya dituku ngangge ngamal akhirat. Jadi koyoke ngamal akhirat. Tapi lah itu mautul qalbi. Ya lagi-lagi kita menunjuk diri kita sendiri. Ojo sampai. Jadi iki pengiling-iling kangge awake dhewe. Loh ayo kok padha jelasnya urusane dhek itu urusane awake dhewe. Ya. Jadi awake dhewe ning akhirat kan gak ditekoki. Kae kancamu piye? Enggak ono. Malaikat itu ngurusi awakmu piye sing diantemi awake dhewe gak ono. Oh, kae enggak ada. Kita itu nanti di pengadilan akhirat itu awake dhewe diurusi dhewe. Makanya ya diurusi awake dhewe. Makanya dalam konsep tasawuf cara merubah dunia bagaimana? Ya ibda binafsik. Ubah awakmu, ora usah melok demo, melok saya ingin merubah negara, saya akan demo DPR. Lek tasawuf gak masuk nih. Dalam konsep tasawuf, cara merubah masyarakat adalah dengan merubah diri sendiri. Ketika diri sendiri berubah, maka orang lain di sekitar akan terinspirasi untuk berubah. Kan gitu toh? Jadi awake dhewe ngerubah awake dhewe sik, maka orang lain di sekitar kita akan terinspirasi dan dia akan merubah dirinya. Terinspirasi. Otomatis masyarakat berubah gitu. Terkadang kan gak sibuk ngurusi wong gitu. Jadi jadi tangan kanannya malaikat raqib atid lah. Wah, Anda ini jempol. Wah, Anda ini neraka. Lha saiki lek ngono ya gaji buta. Lha terus tugasnya malaikat lah apa wis enek petugasnya dhewe kok dadi malaikat. Kan terkadang seperti itu kan. Sampai gak gertonggo tok sing dikomentari, presiden itu dikomentari. Ya, kabeh dikomentari. Ya. Awake dhewe gak tau dikomentari. Ya lek nggawe teorine Mbah Hasyim Asy'ari niki jelas. Jadi arahnya itu ke sini terus. Rubahan awakmu sik wis. Wis rubahan awakmu sik, wong liya kok lak melok terinspirasi. Gak usah angel-angel. Ya. Tidak usah terlalu sibuk ingin merubah orang lain. Ubahan awakmu. Wong Kanjeng Nabi niku ngerubah masyarakat Mekah lewat beliau kan. Al-Amin, beliau kan Al-Amin kan. Sejak masih muda beliau sudah memberikan tauladan yang luar biasa. Uswatun hasanah kan Kanjeng Nabi niku. Gak usah biar langsung ketika beliau umur 40 tahun diangkat menjadi nabi, menjadi rasul. Otomatis wes. Sayyidina Abu Bakar kan konco akrabe ya langsung ikut ya. Sayyidina Umar padahal beliau begitu kerasnya ya. Sayyidina Utsman, Sayyidina otomatis karena beliau menjadi uswah yang sangat gak kewar-kewar tok itu. Lah niki napa nasihat damel awake dhewe wis nggih kula terutama nasihat kangge awake dhewe kabeh niki. Al-babus tsani utawi bab kang nomor 2. Nah ini sudah mulai masuk pada konsep. Ingin beliau menjelaskan tentang adab, ilmu iku kudu iso nambahi adab, iso nambahi hidayah. Lah sing kados nopo Mbah Yai kan gitu. Nah, jadi adab ini sing pripun. Lah ini sudah mulai masuk konsepnya. Fi adabil muta'allimi ing dalem adabe wong kang belajar, fi nafsihi ing dalem awak dhewe muta'allim. Coba. Beliau ingin mengajarkan kepada kita bahwa tubuh kita ini bukan milik kita sepenuhnya.
Di dalam diri kita ini kan ada jasad, ada roh, kan ngoten. Lah ini ono adabe. Awake dhewe ngrekso awak niki mulai ujung rambut sampai ujung kaki niki ono adabe. Gak sak karepe dhewe ya. Jadi fi adabil muta'allim fi nafsihi. Jadi adab kita terhadap diri kita sendiri. Ini kan menarik nih. Nah, ya awak-awakku dhewe lah kan biasanya kan gitu. Lah beliau coba. Beliau itu sedang cara ibaratnya awake dhewe iki didelepne wis. Dilebokne ning kawah Candra di muka. Gak ngono kuwi. Kabeh titipan. Jadi roh awake dhewe iki dititipne ning jasate awake dhewe. Lan kuwi ana adabe. Ya, ada adabnya. Karena ya sejatine agama niku nggih adab ya. Makanya tasawuf itu pada derajat yang tertinggi kan adab. Adab ning Gusti Allah, adab teng Kanjeng Nabi. Ya. Wa fi lan iku ing dalem adabil muta'allim fi nafsihi asyratu anwa'in utawi 10 macam minal adabi saking adab. Al awwalu utawi adab kang pertama iku ayu tahira yen to bersihaken sapa muta'allim qalbahu ing atine muta'allim. Angel nih. Angel. Jadi beliau ini sebenarnya apa? Ati sing reget kan penyakit tuh, gitu. Coba awake dhewe kon ngresiki sesuatu iku gak iso didelok. Nah itu, wong latar ndelok sampah awake buang sampah sembarangan. Wong ngresiki awake ya kadang atus kadang ora kan itu. Lha iki kon ngresiki perkara sing gak kena didelok mata. Lho awake dhewe lara jasad itu kan jika sakit berlanjut hubungi dokter kan gitu toh. Coba lho iki perkara kena ketara mata lho. Lah iki beliau ayu tahira qalbahu. Dadi adab sing pertama kanggene wong sing golek ilmu resikono ati. Lho iki kan pertanyaan besar buat kita. Pripun lek ngresiki Mbah Yai? Lho niki mboten ketara wong ning jerone roh gek renek sing ngerti, sing ngrasakne masing-masing, tapi kon ngresiki gitu. Cara ibaratnya wae dhewe iki wong lara kon ngobati. Pripun iki wae? Lah niki kan pertanyaan besar ini ayu tahira qalbau. Lho iki sik pertama lho niki. Nah, ini kalau dikembalikan pada konsep-konsep yang kemarin. Ya lek awakmu gak iso ngresiki atimu, lek awakmu laramu wis parah, ya. Ya kan jika sakit berlanjut temui dokter kan itu kan. Lho lek laramu wis parah, yo golek ono nujum sing wingi kuwi. Yo golek ono dokter-dokter jiwa gitu. Dokter-dokter roh. Sing ning kono dokter iku memang seseorang yang mendapatkan izin dari Kanjeng Nabi untuk menyebarkan hidayah gitu. Jadi lek tere awakmu iku, ya, awake dhewe niku mboten saged ngresik. Kita gini kan tahu diri kan. Lho wong aku lho ngresiki jasad kangelan wis. Wong aku lara sithik ae ya wis nggawe bodrek. Lek gak mempan ya mara ning puskesmas. Puskesmas gak mempan ya mara ning dokter spesialis. Lho iki lho urusan sing kena didelok mata. Lah niki kon ngresiki perkara sing gak kena didelok mata, gek wong liya ya ora iso ndelok, sing ngrasakne dhewe-dhewe kan padha karo ya lek awakmu gak iso ya golek guru sing kaya ndek wingi kuwi. Ya kan ini kan ada pesan terselubung beliau ini sebenarnya gitu. Dan ini beliau taruh di yang pertama langsung gitu. Jadi syaratnya wangel tiba-tiba. Jadi muta'alim wangel tiba-tiba. Jadi kudu nemokne guru sing iso nambani atine awake dhewe. Gak iso nambani tinggal. Mingkul lihosin saking saben-saben bujuk. Bujuke setan. Ya piye coba? Musuhe gak ketara pisan. Ya. Musuhe setan pisan gak ketara. Wadanasin lan reget. Wa ghilin lan unek-unek. Wa hasadin lan drengki. Wa su'i aqidatin lan olone akidah, ya. Wa su'i khuluqin lan olone tata krama. Wis. Lek ningali niki lek mlaku dhewe wis gak iso ya dhewe niku. Siapa kita?
Dadi awake dhewe maca sing pertama tok wis mengkeret pisan. Gak iso. Wangil tibake dadi murid wali niku wangil. Lha iki sik syarat pertama lho niki. Adab gek nomor 1 ya. Wis cara ibaratnya ada niki wis mengibarkan bendera putih ya. Pun mboten sanggup kula. Kula tak golek guru sing saged ngresiki atine, ati kula. Ya kon ngresiki dhewe mun mboten sanggup. Cara wong loro iki wis berlanjute wis kakehan pisan. Nggih. Dadi wis gak iso ngobati dhewe. Lah saiki gosin ya wis ana. Danasin kotoriati ya wis ana. Ya. Terus apa jenenge unek-unek ibarate enek tanggane tuku mobil kan ya iso tuku iki luwih enom tuku aku. Enek tanggane tuku sawah wis gemerges ya drengki ya. Terus akidah sing ala wis kena kabeh. Dhewe wis kena kabeh niki. Cara wong loro iku wis komplikasi pisan. Ya. Wis komplikasi, gak iso dhewe nambani dhewe wis gak iso. Kudu golek guru nih. Ya guru batin. Dadi guru sing dijelasne kalih Mbah Hasyim Asy'ari ndek wingi niku. Guru sing bener-bener guru sing sejatine waliullah. Karena lek guru-guru biasa ya kok bedane arek dhewe. Nah itu namanya kan guru taklim, guru sing ya proses belajar mengajar lah. Ya, itu guru juga. Tapi lek guru sing dimaksud Mbah Hasyim Asy'ari teng mriki, ya berarti guru sing sifate dokter spesialis penyakit roe awake dhewe niku. Liusliha drapun supaya patut sapa muta'allim bidzalika kelawan mengkono-mengkono ayu tahira qalbahu liqabulil ilmi maring nampa ilmu. Nah, berarti di sini ya lagi-lagi bukan ilmu biasa. Ketika seseorang itu sedang mempelajari ilmunya seorang waliullah, lho syarate niki, syarate abot. Nyatane awake dhewe sekolah, mondok yo. Syarat menjadi santri ayu tahira qalbahu ya ora enek sing daftar mondok. Kan itu. Jadi PP penerimaan siswa baru SMA misalkan. Syarat pertama, hatinya harus bersih. Yo bar wis. Berarti kan ini kan duduk sing ngono kuwi. Iki ilmu khusus berarti. Ya, wa hifdhihi lan ngapalaken ilmu. Wal itla'i lan ningali ala daqaiqi ma'anihi ing atase lembut-lembute maknane ilmu. Wal fahmi lan faham li ghawamidihi maring samar-samare ilmu. Karena ini loh. Jadi ngilmune wali niku bukan hanya qabul ya. Bukan hanya bisa kita terima. Bukan hanya hifdhi, bukan hanya bisa kita hafalkan. Tetapi apa? Wal itla'i ala daqaiqi ma'anihi. Jadi ilmune wali itu kayak klopo iku lho. Jadi ada lapis pertama kulit, lapis kedua sepet, lapis ketiga bathok, lapis keempat gitu degane, lapis kelima. Nah, jadi ada seseorang yang hanya mampu menangkap kulite. Ada seorang murid yang hanya mampu menangkap sampai ning sepete. Ono sing mampu nangkap sampai ning bathoke. Tetapi apa? Ada yang mampu sampai menjadi ulul albab. Albab itu kan jamak dari kata lubun. Lubun itu kan intisari. Jadi apa? Sesuatu yang berada paling dalam. Jadi ulul albab itu orang-orang yang di situ memiliki intisari, yang bisa menangkap intisari terdalam dari Al-Quran. Nah itu siapa? Ya khusus para wali dan yang memiliki ilmu yang luar biasa, yang dikasihkan kepada muridnya, yang muridnya itu salah siji nilai iso sampai pada derajat ngono kuwi syarate ayu tahira qalbahu. Jadi lek urung ayu tahira qalbahu gak bakalan iso sampai wal fahmi li ghawamidi.
gitu. Tidak akan pernah bisa sampai melihat pada ilmu yang paling dalam kecuali dia sudah bersih hatinya. Ya, ngeri. Lihat tasawuf ngeri coba. Alah, gak masuk aduh. Sekolah gak masuk nih. Wangil. Jadi kan lek diartekne umum kan nggak sesuai dengan fakta kan gitu. Lek ini syarat menjadi seorang santri, seorang murid itu harus bersih hatinya. Faktanya kok mboten ngoten bae. Gak ono sing ngamalne iki sak donya. Wong syarat santri ya gak ono aturan ngeten iki. Berarti niki beliau Mbah Hasyim Asy'ari sedang menjelaskan iki duduk syarat gemen-gemen iki le. Iki sing dimaksud muta'alim iki santri wong sing lagi merguru ning wali. Nah, karena ilmune wali iku jero kan gitu. Setingkat Sayyidina Musa saja enggak lulus. Loh, Sayyidina Musa kan berguru nih Sayyidina Khidir kan. Lha iku lho gak lulus. Lho meneh dhewe. Berarti kan wangel gitu loh. Nanti ada di Bidayatul Hidayah. Insyaallah nanti kita setelah khatam niki ngaji kitab niku. Imam Ghazali niku menjelaskan taate murid teng gurune, dadi guru mursyid niku nggih. Guru sing wali sampai lek gurune niku dadi si murid melihat gurunya seakan-akan bermaksiat, iku lho gak entuk ingkar. Coba sampai derajat ngono iku lho. Saking angele taat gitu. Teng kita Mbah Hasyim Asy'ari yang lain yang mau kita kaji setelahnya niku nggih wonten penjelasan-penjelasan. Wabot. Tapi memberikan harapan buat kita. Kayak ngene lho. Tibane napa teng donya niki gak gur perkara sing kena didelok mata tok tibake. Ternyata ada sesuatu yang spesial yang tersembunyi gitu. Dan Mbah Hasyim Asy'ari ini sedang mendeskripsikan sesuatu itu. Jadi beliau ini sedang cara ibaratnya ada iki didelokne film yang luar biasa. Sing jarang wong iku jelasne. Nah, karena iki babakane rasa niki. Kan iki rasa. Asani utawi kang nomor loro iku ayyuh sina yen to bagusaken sapa muta'allim an-niyata ing niat. Lek atine wis bersih ya, baru lagi-lagi niate niku kudu murni. Nggih. Fi talabil ilmi ing dalem golek ilmu bi ayak sida kelawan yen to nejo sapa muta'allim bihi kelawan ilmu wajhallahi ta'ala wajhallahi azza wa jalla ing ridhone Gusti Allah azza wa jalla. Dadi niate golek ilmu niku krana golek ridhone Gusti Allah. Wal amal lan ngamalaken bihi kelawan ilmu. Ya, seandainya mau ditambah pokok sesuatu yang berhubungan dengan Allah, napa ngamalaken ilmu itu. Wa ihya asy-syari'ati lan ngurip-ngurip syariat. Dadi ngurip-ngurip syariate Gusti Allah. Wa tanwira qalbihi lan menerangi atine muta'allim. Jadi biar hatinya itu menjadi terang. Nah, berarti kan ini ilmu khusus juga lagi-lagi. Karena tidak setiap ilmu bisa menjadikan hati kita itu tenang. Bisa menjadikan hati kita itu bertambah cahayanya. Wa tahliyata batinihi lan maes-maesi batine muta'allim. Wa taqarrubalan markaken minallahi ta'ala saking Gusti Allah ta'ala. Wala yaksudalan ora nejo sapa muta'allim bihi kelawan ilmu al-aghrada ing tujuan ad-dunyawiyata kang bangsa dunya. Lagi-lagi diulang-ulang terus kalih Mbah Hasyim Asy'ari. Damel pengiling-iling awake dhewe. Wis aja sampe awake dhewe niku golek ilmu, ngamalne ilmu, bekerja, beraktivitas niku krana dunya niku aja sampai. Masya to niku secara lahiriah niku urusan dunya. Minta silir riasati saking ngasilaken dadi pemimpin. Dadi golek ilmu gur kepengin dadi bupati misalkan. Wal jahilan pangkat gur krana kepengin naik pangkat. Wal mali lan bondo gur krana kepengin sugih.
duwe pekerjaan jangan menjadi niat. Mubahatil akronilan lan ngungguli pira-pira kanca gur krana kepengin pinter daripada kancane. Wa ta'ziman nasilan ngagungakene menungso lahu maring muta'alim gur krana kepengin dihormati wong liya. Nah niku aja sampai dadi niat. Wa nahwi dzalika lan sepadane mengkono-mengkono agradud dunyawiyah. Asalisu utawi kang nomor 3. Asalisu utawi kang nomor 3. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.